Baru pertama kali masak jengkol. Jan aku selama ini nggak pernah loh guys masak jengkol lah. Kok karo wong kayak iki kon masak, jajale masakno aku luwe jarene. Oke lah, siapa takut, langsung gas ke pawon. Oke, jengkolnya wis dibelah ini ki, terus lanjut digoreng ya guys, sampai terkelupas dewe ini kulite. Terus langsung direndam, nggak popo panas-panas langsung dicemplung nih ae. Nggak usah suwi-suwi ya guys. Terus lanjut nyiap nih bumbune ngene iki ya guys, suwimpel ngene iki lho mekan, tapi rasanya enak-enak. Terus digoreng sampai mateng ya. Nah, bareng ngono tak geprek-geprek ngene iki lho ya jenggole sing wis digoreng mau sampai penyet. Terus lanjut bumbune mau dihalus nih, terus dimasak sampai umum ngene ya guys. Terus dicemplung nih uyah, gula abang, gula putih saiki ae, terus ditambahi kecap. Nah, terus dicemplung nih jengkole. Diudek sampai rata bumbune meresap, terus dicek rasa, kasinan opo ora. Tara, wis dadi guys, masak balado jengkol. Cek pisanan iki lho guys, alhamdulillah tapi rasane panggah enak. Ya wis, selamat mencoba di rumah.